kademangan kutu yang surya ngalam gumelar kanthi agung budaya seni kang adiluhung Rya Ponorogo. Yuk, ora lomo engkang sinuwun Ki Demang Surya Alam kang kanggo cagahe piadet ing bumi Ponorogo Ekarepto ing babat Ponorogo kanthi angripta seni kang adiluhung seni kang bisa dadi tontonan lan tuntunan Rya bisa ngrukunake bisa ngelingake yekti ana gunane donya dumugi akhirat rahmatmu jane Gusti Dat kang Maha Agung padaran seni Rya Obyok ing kademangan kutu bisa ngleboko ora bumi jagat